Semelah mugi sedaya pinaringan berkah. Amin. Ingkang nabu mugi kakang dalem sinden tamu lan sak pituripun. Monggo.
layakku mendel sirawan jebul kowe sing dombani Setyaki apa apamu Setyaki dalan loro pilihan siji gelem urungke wadya bala muridmu bakal slamet apa malah nekat dak kendala pecah sirahmu Aswatama kowe kudu ngerti pancen perkara iki aku kabeh sing tumbani kowe lah dalah yen ngono wani karo aku sing tak wedeni awakmu tebak dadamu kelakon rontok tigamu bilang jam no sasko citra
sumapanggang wakil gati nyamawugyan ono wang-wang oh wadah iki Dimas Gatotkaca melu arep rawe-rawe wantas malang-malang putung Dimas Gatotkaca kepiye Kakang Dursala mumpung isih mrentul welas asihku di becik purungna sedyamu aja kok terus-teruske karone meneh di perkara iki dudu perkarane dhewe para rembug tuwa sing bakal rampungi kowe aja melu-melu isih cilik Kakang Dursala kepiye kowe rasa gandang kecambrang Gatotkaca iki dudu bocah mili sore aluwung gandang kecambrang Mulan Momo Prabu sing wis nyata-nyata ambek budi candalane. Wah! Barat ora gelem kandhani becik, ora gelem. Mati dening aku maju apa sirah. Saya kenceng pamidhingi Raden Gatotkaca. Raden Dursala embah budidaya ngetok karsanipun. Aji Candrawirang pun ketapken kadhayan jajanira Sang Senaputra. Kundur saking bakal tambuh-tambuh tibane. Aduh, aku culma, aku kapok, aku
Raden Gatotkaca sinapah ing gegana nusuping hima akebat pindha kumlaping tatik sinigang genti kang jinarita wonten ing gempalaning kandha pertapan tlatah Magoda saresi sempana jati ingkang dhat ingkang Sungkawa Gyanira tinilar dening putra-putrinira Sang Retna Ayu Endang Sempani ingkang upadi satriya pringgondani Raden Gatotkaca kang pinanggih jroning pasuntenan miwah risahing pertapan saking Balagiri Kadasar ingkang arsa boyong mring Sang Dewi sang pertapan dahat kajuan awit manggihi pus sesepenan pauta saking genging Sungkawa Sang Resi Muhung manengku puja brata mungguing sanggar palanggatan sumuing wadaya-daya maharani daya pangaribawa gara-gara apa to pratandaning gara-gara bumi goncang ganjing liduping pitu sedina obahing jagat prakempa samudra kadya kinojang-gojang kobat kapit pedhiti sanghyang ananta buka gunung tarung padha gunung akeh kaisor prapal amblasah katempuing latu mangalat-alat apsara haksari swaranira gumuruh legrah padura mengambak-ambak hutan barat salamangsa ledhek tatik liuran mubyar-mubyar pindha dedet Erawati
wis 2 tahun ya. Ya. Sailang-ilang goro-goro teko sidhem permanentan ana sak bawaning walang alise. Padang trawangan jinglang-jinglang. Ler pendah jagat binabar. Gumebur apa kang tiba. Ana mas tampone emas dipendhem sak dedeg sak pengawe. Tasih katon tejane. Amandor sak sada lanang. Enanging kono klintu ketibal puna keplake. Ya kilurah mertigati incet imong demak dempul dol kaloran kilurah Semar Badranaya yen Cinandra lurah Semar yen kinunggung yen jaluwa Semar Jojo mungal
lebar westri monggo Budi caplek untuk siji kial-kiul itap ramyang-ramyang netra rembes rembasiro sundi petang beleduk watang Kilura Semar Badranaya lagi ngulati yoganira tetiga mangkono aris pangandikanira mbegegeg ugeg samdulita mel ngetan titis jais nutul petis ngayog jan anak-anak udah ngilang do gojekan nang kene ora kaya jaman biyen yen ana wong sepuh tekan do tirik-tirik gawake tas lan sapiturute apa ya aku ki wis dianggap tuwa saiki tak hitungi wae angger dorang etok tok batuke ayo saka ngarep dhewe gareng angger ora metu awas Ko Bagong kari dhewe totok batuke siji loro nggih kok tak suwan telu nggih papat sabar mo sabar limo adimu nang ndi onten teng wingking enem nggih nggih kula sowan 7 8 as 9 pas ya gajil apa gajil dasmu wae ping pira lemu telat bapak wis rawuh nang kene dinengke wae kowe pujul pira saka telu setunggal Pak sikat baduke kowe pujulna apa kula niku pas kok ngapusi sing kompak benjut ra kowe awas sing cilik dhewe ayo arep semara apa mboten tak mboten iki kula jujur sakniki sikat mawon niku Pak sikat pun pres ngoten niku tak kula patene mawon ngawur iki kowe sing cilik tak ajar pindho ae has tetep kena aku awas bocah-bocah zaman saiki iki kena dinggo pepele awas
yen jaman biyen bapak mriksani utawa weruh piyayi sepuh tekan mono sing gawake tase ana sing jupuke unjukan dimanggake apa ya saiki jaman wis beda malah tinggal lunga piye karepe jaman saiki cah cilik elinga sing nyewoki kowe iki sapa nek durung bapakmu ora kok nyewoki nukokke susu sapa Pak susu seger lagi jos ayo awas do dibaleni ayo matur nggih mo ngono ayo nggih mo siap mo awas do dibaleni meneh iki awas dienggo kabeh sing wis kagungan putra utawa sing cah cilik-cilik kudu diudi tenan warise saka wong tuwa leluhure dhewe ngono Mo parang matur menika apa piye dalu menika dipun timbali wonten adicara agung adicara agung nggih ana apa dole menika wonten acara ulang tahun nggih ambalwarsa ingkang kaping 17 ngaten mo sapa sing ulang tahun Rama Parjaya ngaten sapa Rama Parjaya kowe iki kok ya ora ngerti to Rama Parjaya dalan kondang ning kondang ditekok napa-napane kondange dipun paringi napas sehat lan saged migunani kangge masyarakat dados lentera wonten panggesangan menika ngaten Rama Parjaya menika sampun ngancik 17 taun 7 menika tegese pitulungan dasa 10 inggih menika kathah sumambah wonten pundi kemawon Rama Parjaya menika kathah berkahi ngaten yen ngono ya apik dole yen umume do ulang tahun iki do dicaosi pasugatan aku tak sumingkir sik yen pasugatan do seneng-seneng nggih mengke anten sing pelak anten sing slendro ning saderengipun matur sembah nuwun wonten ngarsanipun Rama Parjaya ugi keluargi menika sampun ngawontenaken ringgitan kapitung dasa taun nggih Mas Riya Cerma Kanda Wijaya pun aturi tepuk tangan sedaya panjang umur sedayanipun rejeki mlimpah ruah sehat aku ndak pamit sik totok sik sisan kowe wah wis plak ayo jarak apa iki dienggake napa iki pelok iki yo mesake nek ora ditabuh pelok iki yo mesake ta piye iki ulang tahun nopo ulang tahun tembungi napa tembange napa aja ulang tahun ayo ulang tahun oh tanana selamat ulang tahun paringi Rama dung tak dung tak dung banget yo wis nggih ampun pun ra layar mawon nggih semangat nggih ayo misal agak bude manis
Prabu kuwi persembahan ayo cecaosan derek mangayu bagya ngaten Rama Pajaya nggih gurunipun nggih bapakipun sampun panjang yuswa. Ayo piyayi saka Sleman minggir ngulon sithik meneh nyemplung neng kali Praga. Mbah Sutar sinten? Mangga pun ninggahaken. Teruk, yo. Nyuwun anu. Napa meneh sing salat 5 wektu menika napa misi? Kok peleng. Nah, nggih, peleng ki unser meleh. Goyoke semplak. Nyuwun kula nggih Pak Wiji menika dalang saking Sleman Barat sak menika ngesuhi pro dalang-dalang saking Sleman Barat. Jos pokoke. Mbah Suto niki niku bali ngene mbok enom napa nggih kok kesusu banget niku. Curigake. Monggo, Pak Wiji tasih lenggah. Nggih. Nggih. Pak Dalang. Waduh, wah jan kaberkahan menika Pak Wiji kula lan sak kanca panjenengan tasih lenggah wonten mriki. Ugi dalang, ugi bintang tamu utama Pak Wiji. Pameleng Pak Wiji. Oh nggih. Pun pados iki mawon. Derek. Nah, nggih derek. Nek kira-kira bawa kendang saged mboten? Ben disiksa sisan. Saged apa? Pripun carane? Tak tuntung. Jane iku dadi sampah ngoten. Pun derek sing penting meriah. Tung tak tuntung jleter. Ngoten Islam kang lima puniki satindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima puniku sahadate kang angka siji angka loro salat dene kang Ramadan nindake poso papat jagat
Sip banget. Jos. Maria sembah nuwun Bu Sinden. Tole wis ditiwancine ben
bendaramu wis do medhun saka pertapan. Ayo do diderekke tole. Awak dhewe kudu ngestokke kewajiban. Do atut nang buriku sing apik sing tertib. Siapa? Monggo pun dereke. Raden Angkawijaya kadharekaken prepat Mokawan. Tanono solahing lampah kang dinegal barising yaksa saking diri kadasar. Prikating carita wis tumpes tapis tanpa sisa barising yaksa dening Raden Angkawijaya. Siligap caritanira ingkang nendheng lumaksita mring Tegal Kurusetra. Ganti Kocapa ingkang wonten pertapan Suhini ya ing Sela Perwata. Sang Maharesi Seta kadhep ingkang wayah Raden Dursala miwah para cantrik sedaya tinon saking Mandrawa katingal sami playon.
pandita wis limpah paremeng wideng sunyata mangkuliring kasujanan Yojana rungsih asis sesameng dumadya lila balapa putuku wong bagus bregas kulup Gatotkaca tujune isih ana palimarmaning dewa kowe bisa pulih bagas waras pinaringan usada dening Jawata lumantar pun kaki kula ning dak tiliki seka tatuning dadamu kang gosok para iga-igamu wi ketok ireng tundhek sajake kowe ketaman daya aji Candrawiraya kula apa kowe mentas bitutama to liap netra prajenongli nanging sukma mokswan triya kang raga sanggone tiba jatinis kara lho malah membeng waspamu Mas Putu sira iki jejer iki satriya aja demen cupet ing budi kene mara geles matura ndak piarsake pepeteng ing nalar iku ora bisa cukup mung dirasake wae nanging wajib binudi sarana ati kang mening lenang tresna prawidyeng lara wiyaga karantan kawelas
Bono kawula nuwun Kajeng Eyang mugi agung pangaksamanipun jar kabekta saking dahan cupeting manah kula piyambak. Iya janjane iki ana apa to Mas Putu? Saiki dan matur kene. Apa sing dadi darunane janjane apa? Kanjeng Eyang mugi kawuningan ana. Bilih awit angger kula kepengin ngetilaken dharma kula dhateng para bini sepuh. Ngantos kula rencangi madhep baris sesarengan para kadang sapara nyuwun wangsuling negara Ngastina. Tiwasing lampah para putra Pandhawa sami asor yudhanipun tanding lawan Kakang Dursala. Ora ngono. Kaya ngono to perkarane. Kula ndak jarwani yo. Sejatine lekas ira kaya mangkono iku diarani ketuan tangguh sepi ing petung sebab perkara baline negara Ngastina marang putuku para Pandhawa iki wis dadi jangka jangkaning dewa kudu sarana pecahing perang Bratayuda. Mongko iki durung tekan titi mangsane kula. Karo meneh kula sing jenenge nom-noman pancen sok kladung dudu bagiane nanging dujupuk malah sisuk benjang tembene mburi bakalane sisuk wong tuwa isih sugeng meger-meger ning sing enom do nyahak memenang njaluk warise dhisik kuwi ora bener kula. Siji dudu panggonane, loro wong tuwa ya isih sugeng, ora elok, ora patut. Perkara iki janjane ya padha. Wis ora petung, tur iki pancen dudu panggonanmu kula. Pecahing Bratayuda kuwi kaya cakra manggilingan. Ana 3 perkara ning urip iki. Siji, yen kowe lahir, kowe mijil. Gelem ra gelem wis didhawuhke karo Gusti sing ngripta jagat kowe bakal lahir. Wujude ya kaya mangkono kaya sira kowe kuwi Kulub Gatotkaca. Ora iso nyuwun, ora iso dijaluk, ora kena disengket. Angka lorone yen kowe wis metu wis mijil, kowe bakalane delok eseming rembulan gelaring padang. Kowe kudu sing ati-ati lho. Ora tekan semono. Ora kena dijaluk, ora kena diganti. Mesti bakal tekaning pati. Dadi urip sing maringi Gusti sing murba ing dumadi, sing nyuwun ya Gusti meneh. Ngono kula. Iki wis dadi jangka jangkane pancen kabeh kudu lebur. Kudu entek nang nggone pabaratan. Kuwi dharmane satriya kula. Dados dharma kados kula menika pancen kedah pejah wonten ing pabaratan. Bener. Dharmane wong ya pancen beda-beda. Dharma satriya pancen mati dienggo mbelani negarane. Sing dislametke iki kawulane ora mung 10 100 ning ewon. Mati ning satriya penggedene raja lan sak nayaka piturute kaya kowe kuwi lho. Dienggo korbane dienggo nyelametke nyawane kawulamu. Kuwi wis pancen jatahmu minangka satriya. Beda meneh yen dudu satriya, yen ya dugu dadang utawa dugu sing jenenge agama utawa brahmana. Kuwi beda meneh. Ning nang kene perkarane kowe satriya tur durung tekan titi wancine kula. Menawi mekaten Eyang, kula luwung nyuwun pejah kemawon sak menika. Lho,
kok malah njaluk mati iki kepiye to bocah? Sira iki ginandang-gandang ing tembe buri dadi senopatine Pandhawa lho kula. Boten ya. Tinimbang ing tembe bebarang mirang angslemake para putra pepudhen aluwung tejah sak menika. Jerman sah Kakang Dursala kemawon. Kula kawon eyang. Kabranang tiasira risang ler tinata jajanira tanggap semueng wardaya risang ribiar mojo Ger Gatotkaca kula ya. Yen kowe iki dudu putune Resi Seta, kena kalah mungsuh Dursala. Nanging rehne kowe iki putuku. Aja nganti kowe kalah meneh. Aku sing ora narimake. Kene maju rene. Epek-epek mundak paringi Ajina Rantaka. Mula pethukna si Dursala tebakan balik wis akan jauh.
Naryo senggono lawan Prayitno sang Wiratama Prajeko iblis laknat setan jejekan ilang tak kedhepke pebloyan gue iki ana satriya ngadang lagu satriya sapa aranmu lan ana sediamu ngandhek marang lagu yen kowe takon marang aku iki satriya prigondani Gatotkaca kekasihku balik kowe sapa aranmu lan arep ngendi sediamu ya arep apa Narendra Girikadasar Prabu Kalarumbiyana dene lagu ki Bujung Putri Ayuan aran Endang Sempani arep tak pundhut dadi garwaku Gatotkaca sarene cetha playune mau nang kene ayo duduhne nang Endang Sempani calon garwaku sumrupa sajrone lumaku nang kene ora rumangsa kepranggul karo wanita apa meneh wanita sedeng klibeting satu kewan wae aku ora sumrupa kebaran ora bisa mesti mau arep klakon do untal dhewe ayo arep dilungke apa ora dilungke kelakon mati dene